sumeblak sorote Hyang Pratangga Pati sunare ginapit gunung temah temlawuh sorot lembayung sumamburat nerbang socane nganggo rapuh naratos sunaring Hyang Araka tinampi siraping Paraja Ngastina marmodatan mukal kawis tinggal gilar-gilar punang sirap abet mantulaken sorote Hyang Pratangga Pati kanjeng nebut asmaning Gusti ing maha welas kang sarta maha asih amurwani narap buka kandha nenggih negari pundi ingkang minangka dadya pambukaning carita ing dalu mangke lah menika ta warnane gumelaing Paraja Ngastina ya sinebut ing negara Gajah Oya ya winastan ing Liman Benawi patut minangka pambukaning carita laben upaya negari 100 tan antuk kalih 1000 tan jangkep sedasa dasa negara kang panjang marang munjung pasir bukir gemah ripah loh jinawi kerta panjang sayekti dawa pocapane punjung luhur kawibawane pasir samudra ukir gunung lo tulus kang sarwati nandur jinawi murah kang sarwati gemah katondo para kawin kang sami lampah dagang lelayar arah dinten dalwang keluskur katan wonten pedhoti laben tanono sang sayani dedalan Ari bajal momonceng yang sambil gegiyo wonten salting negari jejerap pipit aben jukit tepung taritis papan biar gemah urubak sing gemah rajaning Paraja karto dene para kauling karang kadusunan samya tentrem ati mumpul pangkoleng tetanem sami ingon raja kaya kebo sapi pitik iwet tanono cinancangan lamun ora gelar ing pangunan lamun terus serap surya mulih marang kandange dewi-dewi Raharja ditepi saking parang para mantri bupati sampe puntap kautamane wicaksana limpati kawruh utus marang mangbating Paraja marmodatan muka negara wis rukun dengan negara kang gedhe obore padang jagate dhuwur kukuse adoh kelawan kuncarane awit kasembuh mangarep bawane sang nata Prabu Duryudana ya sang Prabu Jaka Pitana Hanggendari Suta Desta Rastratmaja ya Tripamangsah nuju hari prayoga sang nata miya sing inggil binatara nduk lenggah ing dampar denta ingkang pinalipet ing kencana pinakting Sukya Nawarna kalememen babut perang madani Singaran Sari Ginanda Widya lisah sebat kasturi kinarba para gadaya sir manggung ngatanggung Jaka paloro-loro ingkang ngampil upacara nata banak jalang samunggaling garda walika kastuwis di panggungan sarwa Sukya kinebutalan badak kanan kiri kungas gandhanira sang nata ngantos dumugi panguranan Jawi parandira sidumreman tanono sabawaning marang alisik godhongan tanibah samirana datan mampah delalah jenjitipun pejam amung lamat-lamat kabar sosparane pradonga munyo hangan-hangan binarata cahe peksingko jalan kang mencong ana sakuring parigin miwasa bawaning ora digending liya kemasan ingkang samya nambut karadi angayahi pakaryaning Paraja pating careng kang pating careng imbah gandilir mondo raga saya muwi seneni pananggilan nalika semana ngantos kamijil pangkat sang nata Prabu Duryudana
kasaru rawuhnya ingkang Rama Mara Sepuh saking negari Mandara Sang Prabu Sayung yori Sang Narasoma Sigra ing acaraning lenggah Padrang Prayagung minangka pratandha sasmita marang rawuh ingkang Rama ing Mandara. Iwang sembah liring gulun kaporobo risang maraden ing sahananing kandekanan sehing kasih
buku sawegung majihing kalahan Kanang namujeng morinjeng nayakaning ratu ting ratu tomo mangguwa manugrahing lensis posokota yen roh pamoring kawula Gusti
saking dalan ya jagat ya dewa ya Bathara Hyang Sukma mangabdi ning wih payuwana wong sak negara Ngastina wiwit saiki nganti sak lawas-lawase. Duh Kanjeng Rama Mara Sepuh ing negari Mandaraka kepareng sarawuh paduka Kanjeng Rama Prabu Salya wonten ing Stinggil negari Ngastina ingkang putra mantu kula pun Duryudana ngaturaken pambagya harja saha pangabekti mugi kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Rama ing Mandaraka Elandala. Inggih anak Prabu Nirbaya Nirsangsaya pratane ingkang Rama ing Mandaraka budal setengah papat saka ing mahkulon ki mau tansah ginanjar kamilujengan Nirbaya Nirsangsaya adoh saka Gudha Rencana manggih Basuki dina samangko prapta ana ing Stinggil negara Ngastina iki bektine anak mantu Nyang Maratuwa sampun kula tampi andadosaken bingah ing manah lega ing nala boten langkung pangestuning Kang Rama Maratuwa ing Mandaraka Narasoma katur wonten ngasanipun angger anak Prabu Jaka Pitana. Nggih Kanjeng Rama grawalan anggen kula mundi kawetakaken wonten ing Jaja rumaketing Maradaya mewah ana daging kayuwanan boten langkung monggo kula dherekaken lenggah ingkang kanthi prayogi. Inggih karaos boten kirang prayogi anggenipun ingkang Rama ing Mandaraka Ngabyantara sowan ning ngaten nggih kendhih kumrungsung enggalih kesuk panataning kalbu daya-daya ingkang Rama nyuwun katerangan kang sarta nyuwun dawuh boyo wonten migatos ingkang pundi sawatawis hari ingkang sampun kawuri jengandika angger Kurupati utusan Narpati prapta wonten negari Mandaraka kirim pagita utawi nawala sareng sinarasa surasaning tulis wonten mriku kata pasmani dening Yayi Prabu Duryudana ingkang wonten
sawala kala wau paduka paring dawuh ingkang Rama ing Mandaraka kasuwun prapta wonten ing setinggil negari Ngastina mriki moga nggih yen to mboten wonten wigati ingkang prayogi ewadene saklangkung panter timbalan paduka. Lah menawi keni winedari ngakatah ingkang Rama ing Mandaraka sumedya nganglungaken jangga nilingaken karna nyadong rumenang sabdanipun Angger Jaka Pitana surasane ing donya surem-surem tiwang kara kingking leremangus kang layon Angger anak Prabu Duryudana sangring kula dangu wonten wigatos menapa iki wedine Kang Rama ing Mandaraka kasuwun prapta wonten negari Ngastina paduka mingkem 1000 basa namung kemawon ingkang dadosaken kagiat rasing manah kula paduka netesaken waspa tegese neteske eluh pun bapa ing Mandaraka melu keronta-ronta mila kula saged nggagapi kula saged nggraita yen to jengandika kelenggan samangke nembe wonten gembolaning perkawis ingkang andhari paduka nandhang Sungkawa nggih ambak-ambak kula menika nggih ratu nadyanto negara kula cilik mboten negara gedhe kadidene negari Ngastina mriki Nalendra kuwi yen miyos siniwaka aja nganti gawe tintrim ning bisa gawe tentrem nggih paduka lenggah wonten ing dampar keparabon susah penggalihipun para nayaka namung mendel mboten saged matur mboten saged kumecap monggo to nggih paduka gendong perkawis menapa mbok menawi ora ketang klungsu-klungsu yen to bapakmu maratuwa ing Mandaraka iki iso melu udu ngudari reruwet madangke pepeteng yang to sedaya perkawis namung dipun kendelaken dinengke wae niki mengke mboten enggal paripurna mboten enggal pundhak penandhang jengandika wonten menapa nggih wonten menapa kula mang pejahi mawon kula mang pejahi mawon mangke to sungkaweng tias sun amu
Marga kagungan Aji Candra Birawa. Kula nyuwun tulung kula mangpet jahe kemawon. Mangke rumiyin. Suwe ora ketemu, bareng ketemu kok njaluk mati. Nggih, wonten wigatos menapa? Kula ngantos gumun setahun geblek serendeng ngaraosaken dumateng penandhangipun ingkang putra kula pun Dragapitana. Sing dinumuni perkara napa? Sampun mataun-taun anggen kula kekeluargan mangun Bale Wisma kaliyan ingkang putra pun Banowati. Nggih, anak kula Banowati pripun? Kadidene rojah rajeh manah kula. Banowati kelenggan samangke semunipun sampun boten tresna kaliyan kula pun Duryudana. Buktine napa nggih? Buktine napa? Saben enjang menika sampun nyawisaken unjukan dedaharan kaliyan pun Duryudana. Ning nyatanipun sampun ndungkap 7 dina kalungguhan samangke. Banowati pun boten purun ngladosi dhumateng pun Duryudana. Kula caketi Banowati ngalih kula takoni boten purun semaur. Sebit rontang ranting manahipun ingkang putra kula pun Duryudana. Saben dalu tilem wonten ing patunggon kula mlebet tilem wonten kamar dheke malah metu wonten ruang tamu. Kula susul metu Banowati mlebu. Ora gelem nyawisi apa-apa dhumateng pun Duryudana, ditakoni ora gelem semaur. Ora gelem melati kawan pun Duryudana. Kula mergo ngantos gumun salah kuwi apa lupute Duryudana niku napa? Monggo kula dadi wong lanang niku sampun kula tetepi wajiban kula. Apa penjaluk ingkang putra pun Banowati, bojo kula pun Banowati kula sembadani. Saged sangen njaluk bangsa sing larang-larang tak sembadani. Ning nyatanipun semunipun sampun gila dhumateng pun Duryudana. Rama Prabu, kula pun boten isa nyangga pacobaning gesang yen to Banowati tingkahipun kados mekaten. Napa kira-kira Banowati pun boten remen kawan Duryudana? Apa kira-kira wonten wong lanang liya ingkang mlebet wonten atine Banowati wekasanipun kula dikipake? Kula menika mboten leren-leren anggene ngeluh. Nyelondoh dhumateng pun Banowati. Ning nyatanipun kula menika mboten wonten ginanipun, mboten wonten paedahipun. Wonten ngajenge Banowati. Kaya gombah kula niku paribasane mboten wonten ginane. Napa kira-kira Banowati pun boten seneng kali kula? Napa kira-kira Banowati pun seneng kali lanangan liya? Apa mergo tekku keciliken? Mangke riyen to, mangke riyen. Sampun pinten-pinten. Sampun dungkap 7 dina kalenggan samangke. Pun Banowati boten purun dadosi kula. Kula mangpateni mawon. Sabar, sabar. Boten siap aja nopo. Kula boten siap yen to putu kula kapur-kapur. Nggih, nggih. Nggih, nggih. Sabar, sabar, sabar. Kabyat risang kapirangu hari mangkul kinem beda sang retnaning gawono sang retnaning gawono yosi tukang balang ati yosi tukang ngendasing jas
ya sintokan putu kare sabar rumiyin nggih sabar keluargan mereka nggih kados mekaten tok kala mangsa keterjang ombak tegese pacobaning wong bali wis mok tok kala mangsa bojo lanang karo bojo wedok ki tok kala mangsa ora iso nebu sak uyun ngetek sarangga tegese tok kala mangsa tengkah sing lanang njaluk ngene sing wedok njaluk ngene niku pun lumrah niku cara masakan niku kanggo bumbune wong kekeluargaan utawa wong rumah tangga sampun lebet-lebet anggenipun menggalih kula niku pun boten daya piye carane Banawati niku lilih kula niku wonten negari Ngastina menika kula ratu nggih kula ngertos kula wonten mriki menika pimpinan wong sing mapan wonten ngarep dhewe nyatane-pun kula wonten griya mboten ajine kalih bojo kula njaluk apa-apa tak turuti njaluk sawah tak tukokke njaluk kendaraan tak tukokke njaluk gelang sak wayah-wayah tukokke nek wingi nembe njaluk jam nggih kula tukokke nek nyatanipun gerus ati kula blakane kula bloko suto kalih panjenengan kula teng mriki ketoke ratu pimpinan ning wonten griya niku kula ken umbah-umbah androke bojo kula ki gelem pun boten kula menika tresna lawan pun Banawati ning tanpun Banawati pun boten rento kalih kula kula tak ngombe racun tikus Marapan moring sukmo nukmo yawina yawina sepi ini pentawangin kapu pambukaning warono jane niki dudu perkarane Prabu Salya wong tuwa duwe kewajiban yang anak niku menehi jeneng sing apik dibudidaya mrih dewasa sing kewajibane wong tuwa sak banjure nyekolahke sak dhuwur-dhuwure sawise nyekolahke sak dhuwur-dhuwure ngrabekke marang anak mau yen kok anak wis rabi tegese wis gugur kewajibane wong tuwa ning wong Jawa ora iso mari basane diculke sirahe diganduli buntuti yen panjenengan sambat kalian kula perkara solah bawa sakartine si Banawati kula tak nyuwun wekdal sekedhap kemawon kula petukane Banawati jane eneng apa perkara niku lek mung dinengke wae mboten badhe rampung kula nderek kersa padika Kanjeng Rama Prabu Mandara kula tak nyuwun wekdal kula petukane Banawati sinartan sembah Gusti muga-muga entuk titik temu apa to sebate kok nganti Banawati dan bene pertingkah ning ngajeng menajak nggih wis wonten tau matur nuwun Kanjeng Rama
Ya, ya. Monggo Kanjeng Rama. Ya. Ripak lo kangkati sutama Gusti sasongko kasongan surya raras uruming sari-sari samya manuk smeng sarira Topan boten grai tapi lha iki enggak samane Kanjeng Rama Pakuwi monggo kok. Kepareng lampun nyambangi dumateng ing putra kula pun Banowati. Kepareng sak napa paduka kula ngaturaken sembarangan badhe mugi kunjuk. Sandhap padha paduka Kanjeng Rama Dewaji. Ya wis tak tampa. Lungguh dhuwur lho, lungguh dhuwur. Aja ndeprok kaya ngono. Inggih, wis tak tampa bener becik. Akarya bombong Birawajraning Nala ora liwat pangestune bapak ditampani ya, Nduk. Inggih. Gerawangan nanggen kula pun dikabetekaken wonten ing Jojo. Rumah keting Mardo ya memang ora daging kayuanan. Bapak, kalian sinten? Karo sopir. Aku nyanti ora karo sapa-sapa. Kok janur gunung kadingaren? Ngene ya, Nduk. Ngene. Dina samangko tak kandhani ya. Wong tuwa kaya dene bapakmu saya Narasoma iki duwe kewajiban tutur uwur karo sembur. Nggih. Tutur nuturi marang anak. Uwur kuwi urun. Rehne kowe wis dadi wong minulya dadi bojone Nalendra, Oceh Raja Brana, nek mung urun perkara bondo donya kaya dene wong nguyahi segara. Ora ngono. Nggih. Nah. Sembur tegese ndongake marang anak. Nek anakku wedok wis dadi bojone wong minulya, aku mung ndedonga rina kelawan mengi, bapakmu ki ora butuh dipunjung bondo donya, ora butuh pendak sasi ditransfer duit, pendak taun dipunjung bondo donya, ora butuh ning bapakmu ki butuhe keluargamu, lehmu bebrayan kuwi ayem-ayem tentrem. Lah yo. Nduk. Ren aku duwe kewajiban nuturi karo anak. Ya, gatekno ya. Wong wedok kabeh wae ora mung kowe. Wong wedok kabeh wae sing wis diwengku karo kakung, sing wis dipek bojo karo wong lanang, kuwi bakal slamet donyane, slamet akhirate. Titikane wong wedok mau gelem nindake sing diarani petang perkara.
Gateno ya. Wong wedok itu barangnya digaten. Wong wedok bakal slamet donya lan akhirate wititikane wakon iso nindakake petang perkara siji. Gelem ngibadah jumbuh lawan agama lan kapitayane, sing angka loro gelem poso. Lire poso ki ora mung ngempet ngelak karo ngempet luwe, masane mripat piye, masane lambe piye, masane kuping, masane ati kuwi kepiye. Nah, sing angka 3, wong wedok bakal slamet donya lan akhirate wong wedok sing bekti karo kakunge bangun miturut karo bojo lanang. Apa dikaya ngopo lan piye? Apa wong wedok kuwi gajine belanjane luwih akeh tinimbang sing lanang? Ingkang minangka dadi tetuanggane wong keluarga kuwi wong lanang. Apa kowe mentang-mentang dadi anake wong sugih, dalah bojomu anake wong melarat, ning gelem ora gelem selaku dadi wong wedok kuwi kudu manut karo kekarepane wong lanang. Ngibarate sing tak genake saya cetha. Ngibarate wong wedok kuwi sawah, wong lanang kuwi pacul. Sawah arep dipacul sak wayah-wayah. Ora kena selak, ora kena semoyo. Mergo kuwi dadi kewajibane wong wedok ngladeni wong lanang. Kula kok mboten paham ngene lho. Lah, mosok sunah Rasul malam Jumat ora dong. Nek wong lanang duwe karep saresmi utawa kumpul karo wong wedok, jojo pisan-pisan wong wedok kuwi nampik kekarepane wong lanang. Oh, bab menika yo kudu mok tindake. Yen to nganti wong wedok kuwi nampik kekarepane wong lanang dalam rangka sanggama kuwi mau, hukumane kanggo wong wedok bakal dikutuk karo malaikat sakjroning sawengi utuh. Kuwi hukumane. Terus menawi wong lanang menika nglemah bekan nyelo-nyelo kepengin kumpul karo bojo, pengin kumpul karo wong wedok ora kena nolak, ora kena nolak. Nek nganti nolak hukumane dikutuk karo malaikat. Kula selaku dados wong wedok kula tak takon apa? Nek wong wedok niku awake kesel, awake lungrah, awake kudu masuk angin, greges-greges, wong gawane mbedhidhik kados mengaten. Wong lanang lemah bengah nyelo-nyelo njaluk kaya ngono kuwi, apa ya kudu dipinangkani? Nek ora pengin dikutuk karo malaikat, pinangkanono. Carane minangkane kados pundi? Wong awake niku lara, awake niku mboten penak. Ibarate kaya wong mangan kae, ler notok kok nggih dipuluki dhewe. Mosok ora paham. Sing penting ora nampik, ora nolak. Lerno tok cara wedang kuwi lerno ning lepek engko gen diseruputi dhewe. Ya. Ning sarunge mok seruput kudu disebul dhisik. Dados mboten kepareng ora entuk. Sampeyan kok diwalik ceritane. Diwalik piye? Sing duwe karep wong wedok, nggih to? Lek nganti wong lanang nampik kekerepane wong wedok, hukumane kanggo wong lanang napa? Menawi kala wau paduka paring dawuh. Yen wong wedok nampik kekerepane wong lanang, wong wedok wau bakal dikutuk karo malaikat. Niki lek diwalik ceritane, sing duwe karep ki wong wedok, wong lanang nampik kekarepane wedok, hukumane kangge wong lanang napa? Sah ora apa-apa tur ya ora dosa. Kok saged boten dosa ngibarati wong wedok kuwi. Ngibarati wong wedok kuwi ril sepur, wong lanang kuwi sepure. Arep ril sepur ki nangis getih pengin diliwati karo sepur. Ning nek sepure turu angler. Apa ya iso kon ejes. Ora iso mong sepure kuwi turu angler. Menawi dipaksa ora iso, kaya wong ngecetno. Lah sing angka 4. Iki lho. Sing angka 4. Wong wedok bakal slamet donya lan akhirate wong wedok sing iso njaga kehormatan. Pripun? Iso njaga sawah sanding WC. Mosok ora genah.
iso njaga kehormatane ora pati leladi karo wong lanang nek ora bojone dhewe. Paham? Nggih, saiki ngene. Goncang kanjeng angin katon lur bintang ing alis risang mawe gandrung sabarang kadulu sabarang kadulu ukir moyak mayek saking jas bali lumare sang gandrung do hari sumito nanoyo karang anda kuwi enek masalah apa karo bojomu? Boten wonten perkawis napa-napa. Nek ora enek perkara apa-apa ya gene bojomu nganti nangis kelawan bapakmu salya. Sing enek ya mung aku karo kowe. Jare bojomu kowe wis ora gelem ngladeni, benisuk ora tau gelem ngegekne wedang kopi. Wayahe adus ora gelem nyepakke anduk sabun lan sepanunggalane. Wayahe turu kowe disusul ning jero kowe metu, bareng disusul metu kowe malah mlebu ditakoni ora gelem semaur. Aku nganti mesakne bojomu nangis ndrodos ning ngarepe wong pirang-pirang sing lagi siniwaka. Lho, jane enek apa? Apa kira-kira kowe wis ndak patek demen karo bojomu? Lek kowe ora demen karo bojomu kuwi mbiyen bapak lehmu rabi karo Duryudana kuwi dudu karepe bapakmu ning karepmu dhewe. Sakuwi terus terang karo aku. Sing eneng mung aku karo kowe. Apa kira-kira kowe wis waleh karo Duryudana? Gek enek wong lanang liya sing luwih enom, sing luwih ganteng, sing luwih rusa, sing luwih caklak, sing mlebu ana atimu, wekasane kowe acuh tak acuh lawan Duryudana, semune kowe golek perkara, ya ta? Semune golek masalah, dimen Duryudana nesu karo kowe, nek kowe dipegat karo Duryudana, wis ana sing nampani wong lanang sing luwih gagah timbang Duryudana. Apa ngono apa piye? Apa? Mbok picek mboten. Ora. Mboten. Apa mergo dhek bojomu kecilikan? Mboten. Solahe kurang beringas, mboten. Sajae nek karo Duryudana kowe dicedhaki ora gelem arep dikeloni ora gelem. Eneng apa, Banowati? Yen ki dinengke wae iso uga Duryudana bakale lampus diri gantung diri nek kowe tembung apa-apa dipakke lho ora gelem lagi karo bojomu. Pengalaman omah-omah sing sugih aku timbang kowe. Wong omah-omah ki cekala mangsa ya ngono kuwi mergo oleh bendina metuke panggah karo bojo. Ning ruang tamu metuke ya karo bojo, ning kamar ya metuke karo bojo, dolan ya karo bojo. Ki cekala mangsa kuwi sok mengalami kejenuhan. Kuwi normal. Ning kabeh wis digondheli karo pangiketing agama lan negara. Bojo bebojoan kuwi nek iso selawase urip. Nduk, Mas Bor ini. Wong ngeten mawon. Cek. Nalika kowe sing SMA dhisik, kowe tau gandeng karo sing jenenge Janaka. Apa kira-kira Janaka nggodha kowe meneh? Hoi. Ti. Plemben
roti biyen saiki tinggine munggah amben pancen gematine ra kaya sing biyen. Si Huning Mustika Betuban nek ora penting rasa weanan. Betul, tuku dawet sak cendole katoke ngapret kita kondalan. Iki ngomong apa to? Ana apa, Nduk? Ana apa mergake kowe matur karo bapakmu men cetha perkarane? Dawuhipun para muni sepuh. Paring dawuh para mintuna nate medhal sabda Kanjeng Rama Dewaji. Tiyang mbuh lanang mbuh wedok menawi kecondokan kanugrahaning dewa. Ingkang minangka dados kurunganing wahyuning dewa. 40 dina 40 bengi mboten kenging gepok singgol kelawan lawan jenis. Nadyanto menika bojonipun piyambak. Oke. Bener ucapmu bener. Wong nek kecondokan wahyuning dewa kuwi 40 dina 40 bengi ora kena gepok singgol karo lawan jenis nadyan kuwi bojone dhewe. Kowe kok ngucap ngono apa kowe entuk wahyu? Sawanawit pitung dina ing sampun kamuri, kula dipun rawuhi dening pukulan Bathara Narada. Paring jawuh kalenggan samangke, kula sampun pinilih dening para dewa minangka dados sasana. Ini minangka dados papan dunungipun Wahyu Trimanggala perangane Wahyu Ratu. Kula Bathara Narada paring dawuh supados kula ngreksa supados Wahyu Ratu ingkang sampun mlebet wonten jiwangga kula jiwaraga kula boten kuwasake angganipun pun Banomati. Kula jroning sawetawis hari menika kula boten purun dipun gepok singgol kelawan Kanjeng Sinuwun Prabu Duryudana awet kula kecondhoan Wahyu Ratu Trimanggala. Batu Mbok omong lho aja meneng ae. Wah. Puji syukur kang jero marang purbane Gusti Kang Kadya Jagat Wadune dening Sira Banomati pinilih dening para dewa minangka sasana Wahyu Trimanggala perangane Wahyu Ratu. Nggih. Pukulan Bathara Narada paring dawuh bilih kalenggan samangke badhe dipun purunaken Wahyu Trimanggala. Inggih menika Wahyu Ratu ingkang sampun sajiwa kelawan kula ingkang angka kalih Wahyu Pampongan Santo Wahyu Senopati. Ngono ya, Nduk. Nggih. Ya. Yen kowe wis entuk kecondhoan Wahyu direksa aja nganti kuwat saka anggane. Kanggo sono ngukir sejarah negara Ngastina kuwi biyen mula nganti sayaine ora nate kecondhoan sing jenenge Wahyuning Dewa. Wis saken dawuh dijaga. Duryudana tak ngertekake supaya melu ngreksa, melu njaga supaya Wahyu Ratu Trimanggala katem ning negara Ngastina. Njaluk pamit yo, Nduk. Nggih. Dawuh sembah kula ingkang ndherek tindak atuh kepala sasak kadene lintang alian sungkem kula konjuk wonten ngasem paduka. Yo, njaluk pamit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Hastina Maha Prabu Duryudana alon ngandikane roh harining sun Kudara harining sun Kudara den kaparan kene sikro harya denon jujuk kahilang turno Risaksono mangan gali Risang senori nangkul lungayani Dados putih Kanjeng Rama Prabu kadune kantosi silming palwa gabus kumambang watu hitam rikerga sampangé kula nyuwun dawuh sebab menapa Banowati ndarbeni kose nyicila ayem nyicila seneng Nger, anak Prabu Duryudana. Paduka yang salah panompo, kleru panyongko. Sampun kula suwuni katerangan Banowati sampun jujur kalian kula. Sinten tiyang kakung ingkang wekasanipun kose napa sih? Kok pangkat cemburu itu sampeyan? Anane Banowati ndarbeni pertingkah ing kados mekaten boten purung lelati lan boten kersa ngladosi panjenengan. Menika pancen wonten sebabipun awit dawuh para bini sepuh sapa wae sing kecondhoan wahyuning dewa 40 dina 40 bengi ora kena gepok singgol lawan-lawan jenis. Banowati sampun maring dawuh dumateng ingkang Rama Mandaka pinilih dening para dewa kalenggan samangke ngestina ngukir sejarah anyar. Ngukir sejarah anyar perangane Wahyu Trimanggala. Wahyu Ratu sampun dinegem ing garwapun Banowati. Dalah-dalah. Wes, kaesu lho. Den Saronto disabar-sabarke ngiras pantes panjenengan nggih melu napake melu prihatin mengki sak sampunipun 40 dina 40 wengi niki mengki wangsul malih tanpa beda ingkang sampun kepengker dados kalenggan samangke negara Ngastina ukir sejarah anyar Wahyu Ratu Trimanggala nggih sampun katampi dening ingkang garwa pun Banowati ning kantun panjenengan lan pun Banowati iso ngreksa apa ora nek iso njaga jroning 40 dina 40 bengi Lestari Widodo Wahyu Ratu Trimanggala dadi siji kalawan wong negara Ngastina. Aduh Kanjeng Rama Prabu tumeplok hal sing manah kula padhang terwangan kaditine lumaku ing wanci panggoh kepapake ngobor sewu rene sampun gamblang sampun cetha bapak nyuwun pamit tak ndang mulih ulon ngomah kula tak tinggal ngene iki beh tamu ki antri saya wulan sura niki beyoh nganti rebutan tanggalan sawetara bapak tak njaluk pamit ning lenggan samangke diserantekne 40 dina 40 bengi matur sembah Jengkal Paduka sembah kula ing mriki tak paturan ing Rama Prabu ya kalukon laguning wekas Lukito linut ing itung Kadung kadang hamara temangun manah ayu wana tanah golak kong
Ono pandita karya wangsit pindha kumbang ajak ing tawang susuk angin ngendi gone kasiring sami rono mri Sakarakatun kongas kandanyo mawe hararas renane indriya Hamid pasang Kalimantan Bit tinebenya saking segi dendaning Abathara Dusinuwun nyuwun pangapunten kula nglemah bengkah nyelo-nyelo ngabiyantur wonten ngarsa pajonging sinuwun ing negara Ngastina tenemban aja dianggep yen Duryudana kuwi angkuh awit katemben wae weruh mula pengin wanuh wekasane mitambu sapa pemarepe sang penemban kang nembe warata ning negara Ngastina inggih derek tepang hanggelan diwanuh kula menika brahmana kliyang kabur kanginan kemul mendung akekudung langit ewa dening sudi masmani dumateng kula pun penemban begawan Guru Dahono penemban Guru Dahono oh inggih lakar kados mengaten ana wigati apa dene jeneng sira sang penemban begawan Guru Dahono maratoh dhateng Surana timbalan inggih
Kemarang matur bilih kalenggan samangke mbok menawi paduka sampun uninga lan mireng pekabaran. Lamun para biwa badhe ngundhunaken kanugrahan ingkang sinipun Wahyu Trimanggala. Kepara Wahyu Ratu kalenggan samangke sampun tumurun anggrumiyini ingkang sampun kasarira dening ingkang garwa pun Banowati. Mongko Wahyu Trimanggala menika wonten cacah wonten 3. Tri menika 3, Manggala menika manunggal. Wahyu Ratu, Wahyu Pamong kang sarta Wahyu Senopati menika kedahipun dipun tunggalaken mapan wonten negari Ngastina mriki. Nuwun sewu, ingkang sinipun Prabu Duryudana menapa boten garbeni gegayuhan kepengin nunggalaken Wahyu Trimanggala dhateng negari Ngastina mriki. Peremban Begawan Guru Dauna wonten dawuh. Kepiye carane ngaten sinuwun. Dewa sampun mesthekaken yen to Wahyu perangane Trimanggala inggih menika Wahyu Pamong kang sarta Wahyu Senopati badhe dipun turunaken wonten ing Arcapada lan badhe dipun paringaken dumateng setunggal Wahyu Pamong dhateng Begawan Anoman. Ingkang angka kalihipun Wahyu Senopati dhateng Raden Werkudara Jodipati. Yen to nyatane wis dipesthekne lawan para dewa, apa kira-kira Duryudana iso gayuh tumurining Wahyu Pamong kang sarta Senopati? Oh, menawi paduka nyaya dumateng kula pun Goro Dawana, sedaya menika boten badhe angel. Menawi paduka sambat kelawan kula, yen aku sambat kelawan jeneng Sira Sang Penemban. Carane kepiye? Carane namung tunggal Anoman Werkudara dipateni Wahyu kula inggokke dhateng negara Ngastina. Saranane wong jetubung datang opo kurang guling. Kaling ojo langkat miko yen makon mong kudu manit. Apa kira-kira Sang Penemban Begawan Guru Dawana iso mateni Werkudara, iso mateni Anoman? Oh, menawi namung Werkudara kelawan Anoman enteng tumrap pisang Begawan Guru Dawana. Aku ora pengin janji ning aku pengin bukti tenan. Yen jeneng Sira Sang Penemban Guru Dawana bangkit lan bisa mateni Werkudara lawan Anoman lan bisa boyong Wahyu Trimanggala jangkep telu ning negara Ngastina. Ya dadene pujangga ning negara Ngastina selawase urip. Oh inggih inggih. Menawi menika ingkang badhe dados panyuwuran paduka badhe kula buktekaken kula boten namung ngubra janji ning kula buktekake. Lah mangkat bakal mateni Werkudara kelawan Anoman bangkit tang sambung obor. Colok sudama rambatan pundak kalolan kula budal dinten samangke. Kula bincang wangsul beto batange Werkudara kelawan Anoman. Yo mangkat to dene iki tenan. Rekado ambawono denganmu desing karasaningkun. Nyatane gonjang seret di mangan
Bapak Durna, Kakang Amangga, Paman Haryo. Wonten jawab nggih, wonten jawab ya Prabu, wonten jawab nggih. Dinten samangke bungah raos sing manah kula. Antuk pengasing Gusti ing murbeng dumati. Kadidene kejuglukan mukir sari keblabaran segara madu. Daripun ngados pundi Ngastina bakal ngukir sejarah anyar. Ingkang wit rumiyin nganti sayahene durung nate Wahyu Cumanda kalenggan samangke sampun bukti nyata. Bojo kula pun Banawati minangka sasana papan dununging Wahyu ora putri Manggala. Lajeng Wahyu telu badhe kula tunggalaken dados tunggal Wahyu Ratu, Wahyu Pamong kang sarta Wahyu Senopati kula klumpuke dhateng negara Ngastina. Carane kula sampun utusan dhateng penemban Begawan Gorotauna yen badhe mejahi kelawan pun Werkudara kelawan Anoman. Mati Werkudara ilang klilipe Duryudana. Nggih, saged dawuh. Kakang Amangga wonten dawuh ya. Sampun kerondet damel siagane para kadang-kadang Kurawa. Ing mangke bumiring memanuki lampahipun pun penemban Begawan Gorotauna tutaning Duryudana ngupadi lan golek srana patining Werkudara kelawan Anoman. Nggih, saged dawuh. Kalau marmo wonten dawuh para Prabu. Bukarno kang padha kantung sibuk. Jeneng esuk tumuli kundur hanggaton kuwi saged dawuh. Sabet biar katalika kaya mangkono terus rampung pangandhene Sang Bumeta Prabu Duryudana. Sasmita arsa kundur hanggaton kaya dene wis antuk sasmita asih saking purbane Gusti kang kalih jagat. Padidara tahun jagat
Hasbuna Allah wa ni'mal wakil. Ora